Ngasa ing ngapit samudra laya kang tanpa pagut. Ya papan kang edi kelawan peni. Nanging sadaya maksih kasur kirawan endanging wong bagus wong ayu kang andom tresna. Sajuga priya sawiji putri manjing dadya sawiji. Sinten ingkang ginebet ing kawining basa bebasan bunjul ing apapak pilih tanding tan wonten kalih. Kajawi kusumaning ayuni kita Intan Pagwitasari. Dedawan kerawan wong bagus yoga agung Parabawa neteping darmaning weda. Nindakan adat widhi widana sinengker ing lingkungan jingglong parang magetan. Manjing saluhuring pasangan linambaran ron rodhanala ya pisang raja. Pinilih raja radaning pisang ya pisang raja temen. Apa to kang kasumugi wong bagus wong ayu tumemen genya lumampah nginawula saha ngibadah. Pinaringan sesu tresnaning Rama Ibu. Pinaringan boga ing unjukan dirta wening. Ingkang ginadhang Rama Ibu mugi nggenya lumemban madyaning bebrayan agung. Tansah linambaran bening ing jepa manunggaling rasa budi kelawan karsa. Kinalungan sindur panyayah maya maya tejane. Gemeng pindha lintang Bima Sakti Hanuak tutuk ing naga ing antariksa. Lumampah lon-lonan wong bagus wong ayu manjing sasana edi. Pinundungan yayah rena. Tut wingking talang pati putri dumas nganti wujuding sekardiah mancawarni. Jejering suba manggala kenya ngatasi karya tansah sesanti rawe rantas malang-malang den peputungi. Utung kinarya sawat lebur kinarya sesawur. Marma kang kasih mugi rahayu prastawadan ingkang ginelar.
jaran mangehu-hehu wanudya pinilih wong kalih jejaka tumaruna pekik warnane mangehu-hehu wong kalih kang pinilih ngentasi karya